Yo to. Oh candi. Candi. Aku gawekno candi cacahe 1000. Sewengi kudu dadi Bandung. Cacah pira? 1000. Sewengi. Sewengi. Kudu dadi. Kudu dadi. Momo 900 gak itu? Mboten entuk. 900 loro? Roro kok ditawa to. Wah, roro. 1000. Payah. Kowe njaluk apa su? Aku njaluk susu. Wong loro kok padha ayune Mas aku. Pancen nggih wedok. Nggih kaya jambe sinigar tenan. Sinten? Wong loro niku lho. Wong loro sapa ta? Ya jenengan Mbak Mintul kalian Mbak Mentol. Kula kalih jenengan to, Bu. Sisi tok dul. Selamat malam Wilujeng Dalu Mbak Mintul. Selamat malam Wilujeng Dalu Mas Akbar. Duh, jan Lama tidak bertemu. lama tidak bertemu. Iya. Jan padha kuninge lho, anu kebayake meh padha meh mirip. Niki kunir basa nggih to? Kunir basa. Nggih. Nggih nek nika kuning Niki cerah. kuning tai nggih. Lah sapa sing ndang padha nimpal kene? Nyun sewu nek Mbak Mintul riyen nate main di Woko Channel. Nggih. Sing gitu. Nek niku nggih kula ketutne perfilman lho Mbak Mintul. Niki? Nggih. Teng pundi? Sampeyan takok Mas Dalang. Sutradarane kula. Ini sutradarane kono lho. Sutradarane Sutradara kula. kok sutradara. Sutradara. Sutradarane kula niku saya ikutkan film. Film nopo niku? Filmnya judulnya Siksa Kubur. Masalah. Aku kae dadi apa, Mas? Dadi mayite. Mayite. Sing suweksa ngono. Ya sing gotong ya wong-wong kuwi kok salah. Amin. Emoh. Innalillahi. Eh, aja, Ora, Mas, Mas. ora. Ben urip temin. Tak dungane muga-muga sehat ya. Panjang umur. Amin, amin. Yo. Mbak Mintul. Nggih Mas Akbar. Salam-salam dulu untuk para warga masyarakat Dusun Tinampuh. Monggo Mbak Mintul. Heeh. Selamat malam Sugeng Dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin sing jawab salam kula dongakne mugi-mugi sedaya sehat seger waras panjang umur. Amin. Mugi-mugi sedaya rezekine lancar. Amin. Kerjane lancar, usahane nggih lancar. Gitu. Amin. Sing wis duwe bojo, aja rapine. Sing urung duwe bojo muga-muga ndang entuk jodone. Contone dalange. Kalih kula. Terus aku sih no Mas Akbar, mosok sampean ape nglangkai aku kan juga pantes. Oh nggih anu nggih senior panjenengan nggih. Nggih, tapi wajah koyo senior sampean. Min. Kok tak bilang Kayak kae nyeluk min cecil asu. Gitu. Nek nyeluk Mbak Min ngono lho. Kok iso. Lah iki kan anakku kok iso. Lho niki no ibu kula lho Mas Akbar sampean mboten semerep to. Oh ya ibuke ya. Ibu lho iki. Tak men tak men. Tok men iso. Heeh, tak men. Piye? Mau baleni. Niki niku ibu kula. Heeh. Terus lek nyeluk manmin nggih mboten Apa napa-napa. tau dilangkai lho. Heh, Kok nglangkai aku bareng. aku to jane gong tau, tapi piye ya rasane dilangkai Mas Wah, Akbar? aku dhewe ora tau. Alah gayane kuwi lho sing pojok lho. Masamu kuwi tak mbrukne cedek benteng lho. Sing Mbak mana Mindul, ibu? Nggih. jenengan niku umur pinten? Usia. Kula? Nggih. Kula 27. 27. Nek kula 24. Wow. Heeh. Nek nika paling 18 tahun nggih. Niki tasik 17 Mas Akbar, tapi diwalik. Masa wis 71 to? Aku kadang ya diwalik bareng Mas. Nah, ora penak nek ora diwalik ya. Ngapunten lho Mas Akbar. Ngene iki mengarahi porno lho Mbak Mintul. Ibu kula niki pancen wonge tiyang niku gatel. Oh, gatel nggih. Nggih. Ya mbok biyu rawe mang. Lah wong ning sawah kaya ngono lho. Apa enggak aku ndaut. Weh. Anak mulai ndaut Mas buber kabeh Mas. Marani wong tebangan kok sampeyan, Bu. Kaya tak ngekeki panganan awakmu bareng. Tapi kula kaget karo ibu iki. Kaget. Ibu niku? Nggih, kaget. Kula niku ten kamar mandi. Kamar mandi. Wonten ibu Heeh. nguyuh. Uyuh. Kula nggih nat ajenge nguyuh. Heeh. Basa kula sawang ngeten to. Lah kok ibu nyekel terong to Mas Akbar. Ngono kuwi jane celuken aku. Nek pas Yune kuwi nguyuh kok nyekel terong celukno aku tak parani tak geceke teronge. Alah Mas. Bayu. Terong kok nggone yutun lho Mas wis alum kok Mas. Ngene sapa? Ngene yutun aku blonjo lho Mas tak umbah. Kok ya kenal Yutun bareng Lah lho. nang kene iki. Dadi anu wis alum kan lho Mas wis. Oh, kenalanmu akeh ya ning Tinampuh. Lho anggit tamu poin sing kenal aku dadak. Piye to? Iki tok wis. Mas aku kok. Mbak Mintul, Nggih. yuk tumbuk. Dalam. Jajal tak tes, mau sindir-sindir satu persatu sudah saya tes. Merdeka. Kaya ngopo bengokane. Merdeka.
Urung sapa to kok iso merdeka. Dijajah sapa kowe iki kok iso. Urung diabani kok iso. Aku iki kudu Mas nek ngene iki lho. Kudu ya. Nek rocah ganteng-ganteng ngene iki lho iya. Pengrawit Astabrata? Iki Muda-muda semua? ya apa nek sing gender iki? Oh, sing nyekel gender niki. Oh. Jangan aku misone. Kadose yogane jenengan iki nggih mboten normal Mas Akbar. Sinten? Niki. Oh, sing gender. Nggih. Ning Ora patek kene iki normal. nek normal malah ditokne. Ngene lho Win. Walah. Bocah bagus-bagus kuwi nek ora wong aisu ngene iki. Wasu. Enak ora tersepona. Kuwi kuwi dudune duran normal. Iya. Jajal dites ya. Nggih. Mbak Mindul dulu, you tumpuk mundur dulu. Mundur. Ngapa ngundur-unduri wong-wong iki dadak. Ya maksudnya agak mundur dulu biar Mbak Mindul yang tampil ke Ya sak depan. tawar lek tar. Ya aja rono lho. Engko kejegulok lho engko. Jajal sapa Mbak Mindul sudah siap Mbak Mindul? Siap. Heeh, siap tenan ora? Siap ya gak ngene Siap, Mas ngene Akbar. Siti Rahat. Oh, siap. Gerak. Nah, Ngono. Was, kowe iki baris per barise cocok iki. Lho kula mantan paski. Oh, paski nggih. PBB ngaten nggih. Nggih. Wah, berarti nggih dedeke postur tubuhnya sudah masuk. padha karo aku Mas. Ya paski. Aku ya pas kami. Pasca. Kok paskah? Pasca panen lho, Mas. Paskah iki wong-wong gereja lho paskah Mas Ya aku. ben ngapa? Yo, coba kaya ngopo. Ayo sama Mbak Mindul. Merdeka! Merdeka. Wah. Iya. Ki merdeka yang sangat sensual. Iya. Wis masuk ya Mas Akbar. Cacah wi kerih kabeh luwih muni ngono meng. Masa to? Heeh. Mbak Mindul muni merdeka? Merdeka. Sik. Jajal. Kok ora padha to? Jajal Mbak Mindul. Merdeka! Merdeka. Lah nek kene ketok feminim, ketok centil-centil. Jajal. Merdeka! Merdeka. Oh malah kaya kirek. Aku enek sing kuat, Mas. Mas aku kok. Merdeka. Merdeka. Iki jane ibu apa bapak to? Lho ibu apa bapak? Lho jenengan nak ruwe teng mriki to Mbak Mindul. Nggih. Iki nek awan ning omahe mudin. Ku tak omongi ora. Moden. Moden iki gaene sing ndongani mayit niku nggih. Betul. Jolaya rupane kaya mayit. Perasaanmu piye? Mayit geben ngeletak ndiasmu. Mayit kok ngeletak. Mayit wis mati kok ngletak. Masa aku mudin. Jenengan percaya napa mboten nek kula mudin? Percaya Mas. Lah yo percaya to? Nek percaya berarti bener ngono lho. Tapi kok nganggo kaya ngene? Lah mbuh, lha piye kok iso nganggo ngono kuwi barang? Lah yo. Aku jane gak oleh ngene iki min aku. Masa gak oleh? Gak oleh. Gak oleh piye maksudnya? Gak oleh leren. Terus aku. Bu iki apa to, Bu? Sik, Mbak Mindul. Tadi jenengan sudah salam-salam toh? Nggih. Mundur dulu sekarang Oh, genti. siap. Nah, Yumudin. Ayo, Tin. YouTube. Oh, YouTube. YouTube. Iya. Alah, tang ting tang ting tang sayang anak. Biyo dolan to. Ayo wong-wongan sawah. Mas aku. Ayo salam-salam sik. Yo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Itu. Iki didongakne Mas ya. Idongakne no. Yo didongake. Iya, no. Muga-muga sampune acara bersih dusun wonten ing Tinampuk. Agustusan kok bersih dusun piye to? Wong ya wis suwek lho Mas, Tuwek lho Mas. kok suwek. Nggih sak sampunipun Agustusan. Iya. Agustusan. Iya, heeh. Saged mengisi perjuanganipun para pahlawan ingkang sampun kapundhut. Heeh. Nggih dadi desa sing dusun Heeh. sing gemah ripah loh jinawi Amin. kerta lan laharja. Amin. Paringi panjang umur sehat barokah. Amin. Terus rezekine lumintu usahane lancar. Amin. Sing duwe anak sing sik sekolah ndadhi ngilmu sing manfaat. Dadi anak sing soleh lan solehah. Amin. Sing lara enggal dipun paringi saras. Sing duwe utang paringi lunas. Amin. Wah, nek Iki dongakne kok buanter men ki? Napa? Utangmu lah. Ya maksudnya bendang lunas. Bendang lunas.
Ngoten nggih? Nggih, amin. Heeh. Yu tumpuk kalih Mbak Mintul. Nggih. Niki sebelum menjangkah ke lagu-lagu, niki tadi ada permintaan dari panitia. Gitu. Ora ketang sediluk, Mas Akbar, Mbak Mintul dan Yutum to jenengmu. YouTube. Aduh, Mas aku. YouTube. Ya ya. Karo Yutum kudu nggelar ketoprakan judule apa wae Yutum, Bu? Jonggrang. Roro Jonggrang. Wah. Wong telu kudu iso Roro Jonggrang. Oke. Roro Jonggrange Mbak Mintul. Mintul. Padahal sing sitoke ke Bandung Bondowoso. Aku no Bandunge lanang kok. Oh iya. Bandung. Lah sing sitoke demit iki, Mas. Demite yu tumpuk. Kok sing bantu Bandunge. Walah, wong kacek 50 ya kon dadi demit. Ora apa-apa. Ora apa-apa piye demit iso. Anu Mas, seneng aku tapi demit iso ndelok dengo-dengo lho, Mas. Masa ta? Contone. Ya ndelok iki barang ta. Mas aku kok. Wis ya, jajal bertiga ya. Nanti dibimbing alon-alon, gak apa-apa. Roro Jonggrang, Bandung, demit. Lah engko anu Apa? karo mbane Roro Jonggrang sambil demit. Engko nek pas Roro Jonggrang aku kok Dadi mban sik. Heeh, dadi demit mban. sampean kongkon. Oh, ngono. Tapi yo double to Mas engko aku ya. Ya ya wis Abdul beli ya ya. Wis tuwek kaya kemaruk iki nyambut to. Kemayu kok kemaruk. Yo coba kaya ngapa? Jonggrang. Kene, Jonggrang. Aja ijek-ijek. Darah maning ijek darah. Mriki. Wis kaya mirip gambar aku. Jonggrang. Apa Bandung? Jenengan jumeneng. Ngatek. Rene megah aku. Rene ketoprak ndodok kaya ketoprak lempoh rene. Lho. Iki anyar kok. Sik cepet no. Alon njerit ki mbok tekak kuwi no. Tak cepetne mau piye ta? Rada rene. Jonggrang. Apa Bandung? Sampeyan rada rene aja galak-galak rene, Bu. Masmu wis dipateni bareng. Mas wis dipateni Suwuk. bareng. Jonggrang wong ayu. Apa Bandung? Weh, dapuk dadi Mbane no. mban-mban yo ngisor. Ya iya. Mban lu ngisor lah. Lah aku nang ngisor gak katut digambar no, Mas. Ketut. Ketok. Engko diketokne. Engko kamerane tak kon ngezoom khusus irungmu. Ketokno ya. Ya, lungguh. Lungguh. Sik posisine mban gak ngono. Lungguh, dingkluk. Iya. Wes dodok. Nggih. Terus tangannya ngene ndangak. Yo kowe sepeda. Kaya manut Jonggrang. Apa Bandung? Wis kasembadan dina iki tak bedah negaramu. Terus nyapa Bandung? Wah, jan Bandung anu sapa Jonggrang leh kelugat. Anu ndara pun madhep ngriki pas mawon rada mengo rono. Lah penyebabnya napa nek madhep rono? Anu uleng-uleng Mas. Anune apa kuwi? Wangi lelen. Keluk. Ulang-ulange anu mambu ne. Ya aku wis tuwek lho Mas dadi rada Iya. roh bulet ngono maneh iki. Negaramu wis bedah. Prajuritmu wis padha mati. Mula manuta jeneng sira Jonggrang tak pundhut dadi garwane Bandung Bondowoso. Pun purun. Aku moh Bandung. Pindah posisi. Mas yo aku ya wegah nek tak. Sudi karo raimu sapa? Lah iya aku dhewe ya wegah. Aku arep rono kok dijanjangi ta ki piye to ki? Ya mbane ngisor, emban kok ngadeg. Jonggrang masem. Engko tambah kok gak ya? tambah. Kowe dadi bojoku ora bakal tiba aning parang curi nanging bakal tiba aning kasur babut. Kowe ndak nyapa to wira-wiri iki. Engko nimbane kok tak. Oh iya iya. Bendarane kok tak. Kowe bakale tak mulyake. Aku moh Bandung. Aja gelem. Kowe njaluk apa tak turuti. Aku tetep moh. Kowe
kowe njaluk mudune lintang kang sarta rembulan sayekti bakal tak turuti hai. Gombal. Oh lintang karo rembulan kok didukne lah gombal. Mpun purun ndara. Ki emban sapa jenenge? Mban tumpuk. Oh iya. Jonggrang. Dengkulku lara tenan iki. Koklok. Sego wis dadi bubur, aku wis kadung kepanduk turi Dasmara kelawan sliramu wong ayu, gelem ora gelem kowe kudu dadi bojoku. Weneh ana syarat bakal tak sembadani. Mang njaluk. Aku gelem Bandung. Nah, nek gelem kok nadane terus ngene lho. Aja cedek-cedek. Lah nyapa nek cedek? Kuwi lho ora kenekan, Nduk, tak omong. Roro gelem iki. Lah kok ora kenekan iki piye maksude? Kenek kok nggonku. Njaluk pitukon. Njaluk pitukon, njaluk syarat. Bandung gagah perkosa. Prakosa kok perkosa. Perkosa lah aku mendhian jadi perkosa kok. Sudi karo kowe sapa? Lah ya aku jadi ora kere kok dadak. Aku perkosanen Bandung. Lho. Kowe njaluk pitukon. Kowe njaluk syarat tak sembadani. Aku dadi wong lanang saguh mujuti apa sing dadi syarat? Aku gelem dadi bojomu ning aku duwe bebono Bandung. Bebonone apa? Kowe kudu ngkeki syarat, emban tumpuk kudu ngkeki syarat. Aku gawekno bayi cacahe 1000 sewengi kudu dadi. Syukur weh, sapa gak? Bayi semengi dadi dobol. Aku sepisane lerenku setengah jam. Lah iya. Kok iso bayi 1000? Tenang Bandung, nanti tak belikan vitamin. Nyapa? Kayak wis tau ae. Padahal rung tau mambu wedokan lho wi. Urung. Poro nyitem Urung Bandung Bondowoso rung mambu wedokan. Urung ning Bandung Bondowoso urung. ning kapanan iki wis tak amboni. Aku ngambung kuwi kae. Mas aku. Saliyane bayi aku ndak iso nek bayi. Candi kok bayi. Lah iya to. Oh candi. Candi. Aku gawekno candi cacahe 1000 sewengi kudu dadi Bandung. Cacah pira? 1000. Sewengi. Sewengi. Kudu dadi. Kudu dadi. Momo 900 gak itu? Mboten entuk. 900 loro? Roro kok ditawa to. Wah, roro kok 1000. ditawa. Payah. Kowe njaluk apa su? Aku njaluk susu. Kok iso njaluk susu lho? Lah memang njaluk apa su? Njaluk susu. Wis, kowe njaluk candi, Candi. sewengi kudu dadi cacah. 1000 sewengi kudu dadi. Wis, mlebu sik. Ki duduk sana dulu. Jonggrang. Ngetekene ra apa-apa. Nah, duduk situ dulu. Candi sewengi kudu dadi. Ora ana sing bisa tak jaluki tulung kejaba mung kemayan utawa jim setan sing tak upakara sing tak upen. Setan rene jam setan. Terus Sampai nang ngene ae ya. Usah kono. Ya. terus Ora sak ngugone kono ya. setan. Ora. Setan. Ya. Setan. Setan diceluk. Ora usah digu. Wayahmu metu. Sampean ngomong. Lu wis omong wit mau kok iso. Oh. Setan. Apa enek setan kok melumpat-melumpat ngono. Setan. Setan kok ayune kaya ngene lho. Boyo. Setan. Ki suara lanang kok wedok. Lho. Ya lanang. Pomo lanang piye pomo lanang? Wonten dawuh sinuwun ngono. Oh, kuwi lanang. Nggih. Nek wedok. Wonten dawuh sinuwun. Oh, setan wedok. Wonten dawuh sinuwun apa badhe kula dulang malih. Setan kok dulang. Setan iki ngadeg. Setan kok ngene to. Setan ki ngene lho. Dikei. Blagone sapa blagone? Nganggo. Nyapa kok budeloki? Digoro. Lah nek ngene setan tenan. Wonten dawuh sinuwun. Aku setan. Sapa wan karo setan? Aku njaluk tulung karo kowe setan. Tulung iki kula omahku kono kae. Jenenge tulung. Maksudnya minta bantuan. Oh, ngaten sinuwun nggih. Aku minta bantuan wujute
Wong wedok sing tak tresnani sing jenenge Roro Jonggrang. Kok udan to? Kok udan? Ora apa-apa kuwi vitamin. Heeh. Aja ngremehne idu lho. Kowe aja ngremehne idu. Idu nak muni awet sorene ra enak lho. Kok ngremehne idu? Wong nek angeli nganggo idu. Nggih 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 pun menapa kula idoni. Maksudnya nglebokne benang lho. Nggih. Kuwi ngures mesti. Ngeres. Nggih sinuwun. Wong wadon sing tak tresnani sing jenenge Jonggrang gelem tak rabi ning gawe syarat Candi Sewu sewengi kudu dadi. Oh ngaten. Upama aku njaluk pambiyantumu senjata pitulungan tombak kenceng saka kowe ngono piye? Oh jaran dawuh panganan ndika sinuwun. Kok jaran dawuh? Kok jaran dawuh? Sendika dawuh. Lah nggih jaran dawuh panganan ndika Gusti. Jaran panganan kuwi to. Sendika dawuh pangandika paduka. Nggih paduka sinuwun. Nah, kowe iso ngewangi aku? Saged dereng kalampahan mboten saged mbok menawi saged ngrewangi kuwi to. Iya. Iya. Iso tenan? Nggih. Wateken aji japa mantramu pujanen candi sewengi kudu dadi bantu nemaku Jim. Niki kantun sak telon. Kantun sak telon. Sak telon iki piye? Kekuatan kula. Jen iki ora iso entek kekuatane. Wis tuwek lho Mas. Setan iki ora iso mati. Aku nggawe botol 5 leren 2 dina e. Padha kaya aku mau pisan leren setengah jam. Lah iya. Ngawutmu. Ngawut dhewe iki. Ngadeg yuk jajal wateken aji japa mantramu. Ki anu, Mujo. Ngene iki. Semedi. Meditasi, yoga. Yoga. Angko mbok inceng kok. Ora. Meditasi ini karo ngadeg ben ketok kaya sekti. Aku kok dadi tenan kok. Ora. Duduk. Iki kesek wale iki tetan. Ya ora apa-apa ngono. Tegen. Aup. Maca mantra sak isomu. Bajiret. Yuk maca mantra sik. Kok gur melet-melet tok iki kapan dadine lho. Lambe umi-umi wis sirit. Jere kan japa mantra kok. Oh, japa mantra ora. Diwangi-wangi. Iya. Gagap ae. Iya. Ngapunten Jim, ngapunten. Kuwi mantra opo? Candi Sewu dadi tenan. Matur nuwun. Sama-sama, Bos. Nyonya, iki nggonmu e. Jonggrang. Au. Piye Bandung? Kowe wis menuhi syaratku. Wis ndak puja wujude candi suwengi kudu dadi cacah 1000. Coba etungen wong ayu. Rada rene. Di Bandung. Niku jenengan itu Ndara Putri. Enten apa mboten? Aja mlayu-mlayu, bocah iki dikon kecer kabeh kok ngene iki lho. Aku mah Bandung. Kowe ngapusi aku. Lho. Lah wis mbok etung apa durung? Ditung. Aku pinter matematika. Lah ditung 1 2 3 100. 100, 200, 50, 600. Dewi enek sing candi. Iki gur 999 Bandung. 999. Kok sangang to? Lah piro? 999. Wis mbok etung kabeh urung? Wis tak hitung kabeh Bandung kowe ngapusi aku. Lah iki lho candi iki gak mbok hitung. Pun kateten ki wong nggih. Nika sirah Bandung. Iya. Heeh. Pun kateten nggih. Dadi kurang siji nggih. Kurang siji aku emoh dadi bojomu. Lho. Kurang siji mbok yo dimaklumi. Gak iso Bandung. Bener mboten purun. Roro Jonggrang harga diri lebih tinggi Bandung. Korting. Gak iso. Lebih tinggi kono daripada awakmu. Lho drong kacek sak moto. Kowe mau ngewangi aku iso. Lah meng dadi demit to Mas. Lha iki wis dadi mban kok ya iso. Oh iya dadi ban iya. Heeh. Iya. Piye to wi Sutradara? Kowe ora gelem dadi bojoku? Aku ora gelem Bandung. Kanggo cangkepe Candi Sewu kowe sing dadi cangkepe Candi Jonggrang. Haup. Wis. Mun. Bar. Iki wis dadi candi dikapak-kapanis.
Manut. Manut ae wong dadi candi. Monggo kanca-kanca ingkang badhe ngecek candi. Perkosa aku Bandung. Wes. Oh wis to. Wes. Wis kok. Iya. Terus Berharap iki junjung. gendenge Rara Jonggrang. Ndak. Enggak. Ndak wi menggur anu permintaane nggur anu kok. Apa kuwi? Drama. Heeh, saiki merdeka wae, Mbak kok Mbak Tumpuk itu. Wong domongi wong iki nek kadung cedhek aku no mangan sing diceluki ya aku kok dadak. Mbak Mintul, ayo kanggo pambuka Nggih. salam monggo bebas merdeka. Nggih. Ayo. Oke. Nyanyi apa? Mbak Mbak Min. Musik ya kena, musiknya wis dicawiske. Ya, Nah, napa semayanan Mbak? karo Treskono. Heeh. Oke, masih bersama Asta Bratalogi. Iya. Suka. Ya, ini juga bersama Mbok Detem. Tumpuk. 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 Meting aku nak kleru-kleru. Tum karo tem yo gak adoh lho sakjane. Ya nak tumpuk ya tempat makanan. piring. Ora tumpuk. Ya iya tumpuk. Lek tem tempat makanan. tempat ora pas no, mateni kau. Tem Wes aja mbok pikir, aja mbok Tempat. pikir. Mengko Gak usah sesuk dipikir. ora iso budal mudin mengko. Wah, Yo, berarti. apa lagunya? Bebas merdeka untuk Oke. Mbak Anu, Mbak Ayo Mintul. Mas. Heeh. Satu tembang spesial Yo. ya bareng